Pancene wong pengangguran, durung ana penghasilan. Esok turu sore ngopi, wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyandeng tresno. Wedine yen dipaito moro tuwo. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean? Umume menungso urip sesandingan. Gusti lewat tembang kuiki, tetongo muka oleh sing kemati. Janji, janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati.